awar-awar gawe buntel trasi ana semayi dicampur suket ana kabar sing gegirisi teka pati wong kiai ngrayai santrine sampe 50 wong tua gak duwe sebut cucut prawan Tanjung ambune wangi gawe parfum Jafaron siji aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah lan sing bar aja aja dilalekno kelawan urip rika sak tindak laku peno nggono trau atoh sing nomor loro bekti karo wong lanang wedok ngono papunden begitu wong tua lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudno kita no alam lan aja lali dulur karo sing nomor 3 bekti yo karo bapak ibu guru bapak ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku sing nomor 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga mula persatuan ayo diutamakno nek peno rukun tukar padu gak ono kaya bengi iki Tanjung anakno sedekah kajate dulur Tanjung kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno Tanjung ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rezekine melimpah
setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya iku sing dikarepno mula nek kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggere niku kula kenal Pak Supono niki kepala desane wonge gagah gedhe wibawane bertanggung jawab dicintai karo rakyate muga-muga ayo didungakno panjang umure napa malih Pak Triwayono niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngilerae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagang ser enak wis sampe nambani usus sing panungen ayo Pasir napa luar biasa masyarakate matur nuwun percaya kali Budi Wijaya muga-muga rezekine tambah akeh taun ngarep iso kepethuk malih amin pancene lodre nggih ngeten iki wong niki selalu disiplin pemalih Budi Wijaya selalu ingin lebih maju dan lebih maju lagi nyatane sinten sing saged tanding kali Budi Wijaya kaya ngeten iki luar biasa tiap tahun selalu ada kemajuan good morning selamat pagi jangan ditinggal iku don't leave me di DM pacarku sing teko Itali isine DM-an I have want to see arek biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi tak papak teko Juanda mudhun teko Merpati tetuk aku dirangkul terus aku diemiki love story pacarku tambah meningkat areke tak pangku tampuy tambah jingkat-jingkat tak takoni kenek apa jingkat-jingkat jarene pacarku mas dongkrakmu jepat antene pacaran ayem cewekku gak ayu tapi mirip bintang film bareng tak rangkul gayane gak gelem bareng krasa enak lah kok malah merek-merem pacarku ancene abdol gak patek ayu tapi bokonge bahenol tak gonceng sepeda motor gayane metakol bareng pertuk peteng-peteng lah kok grayai konci namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo
sehat nggih Bu. Sami seger kewarasan, mugi-mugi mantun sedekah desa niki rezekine tambah melimpah ruah. Sing montore siji dadi montor loro. Sing sepeda motore siji dadi sepeda motor loro. Sing bojone siji dadi mengkono dijotos bojomu. Hati-hati dulur-dulur nggih. Sing penting niku napa rukun kali bojo nggih rukun, anak nggih rukun napa malih urip teng alam donya godane gedhe. Terutama pengaruh HP, hati-hati kedah diawasi terutama sing cilik empun dikeki HP. Nek saged niku kei dulinan anak-anak mawon. Koyok niki, lari niki korban saking penyalahgunaan HP. Nderek to mriki melok nyanyi nang kene. Sinten malih menawi mboten Cak Wanto Situn. Tanjung selamat malam. Yo Cak Wanto, Tanjung Pasar luar biasa. Kaget tak Mas Rono? Wingi SMS-mu ese ono HP iki asimpen ono jero folder pribadi terus tawaca saben awan saben wengi saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali Amboden pasar, ambo nanti ambo kecandol Jawa Australia nanging saiki kok ngajak bubar opo kowe kecandol Jawa den pasar keputusanmu bulan tekadmu mbok pandong pada ngodalanmu sing penting aku wis tau ngrasane Rasa yen ngasah pisah aku mau manut bae Joko Tutut dan pasar akeh tunggale wene kedut apa mayang apa mati Yo Cak Wanto, are Budi Wijaya Budi Wijaya Juragan nyampe Jati Lombok terima kasih kancaku dhewe asik lari sembarang. lari sembarangan ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dundo
Suarane membahana. Suarane membahana. Wong Tanjung ini memang bisa dijadikan barometer. Heeh. Takaran kanggo tangga-tangga desa liyane. Ngono ta? Tanjung selalu eksis tiap tahun sedekah bumi. Sedekah bumi ini selalu dibancai. Selalu Nanggap dibancai. ludruk ya mesti ben taun. Mele ludruk sing berkualitas. Kualitas Budi Wijaya. Budi Wijaya. Tapi tak geleki koncoku nang kene mang nandi gak ono muncul belas ini mang. Sapa Pak Suwoto ta? Koncoku. Oh, be Pak Suwoto. Koncoku sekolah biyen Mas Rasa. Pak Suwoto nek pidato weno. Pak Suwoto. Iya. Pak Luar biasa. Pak Suwoto iku Tua panitia. panitia. Hmm. Sing enak maneh iku. Sapa? Lurahe Mas. Oh, Pak Supono. Supono. Iku Kang yo. unune iku lurah TMC aku ini. Suarane membahana. Baik hadirin semua ya. Tahu bulat. Digoreng dadaan. iku Pak Pono. Masalah. Iki membuktikan keakraban antara bawahan karo atasan tetap bisa berkesinambungan. Iso rukun ya Mas. Harmonis selalu dibangun. Sik ta, tapi aku gelek koncoku ket mau gak ono nandi ya kene. Kon duwe kanca nang kene. Lho koncoku biyen ngopi ya dolen. Sapa sing kalu kanca kon to? Lho ya apa ya? Ngomong potongane koyo tutupe botol. Koncoku akeh nang kene Mas. Kon duwe kanca akeh nang kene. Akeh tapi sing istimewa mek situk tok nang kene. Dari sekian banyak kanca-kancamu sing istimewa mek situk tok. Mek situk tok. Sapa? Lamidi. Lamidi. Hamidi. Lho sampean kok guyu lha apa, Bek? Hah? Lamidi kancaku koyo jarum super jare. Lamidi. Lamidi. Lamidi padha karo lakae. Lah ngono. Lah wis ae. Lah kakekmu. Ning ngono, berarti Iya. kancamu iki mau ya Kancaku. teko. Heh? Kon kok iso apal teko kene? Gak apal ya opo kandhane iku mang kancaku SD iya to. Kon niku lho didelok wong Tanjung sakmenakehe. Mbok yo nyanyi ku sing bernuansa rohani, delok ta. Sing nonton iki yo ibu-ibu akeh sing jilbaban. Oh iya iya. Lagu-lagu sing nuansa rohani ngono iki. Jilbaban antane iki Jombang Mas Rasa. Lah iya, Jombang beriman bersih indah dan nyaman. bersih indah, Dan nyaman. cocok karo desane. Cocok karo desane. Desa Tanjung yo selalu menjaga kebersihan. Betul sekali. Heeh. Delok tak sakmenake delon gak ono larangan blas ya. Gak ono. Lho sakmene iki kabeh iki sirah kabeh gitu. Sing nyanyi sing sekirane enak, Sing enak ya apa? sing bernuansakan rohani. Religi. Religi. Masuk, Mas. Aku sing nyanyi, Heeh. kon sing kok sing dukung. Ya, Tak jajale sik. jajalan. Sembarange kan yo dites dhisik swara iki wis enak apa enggak. Ya. Ngono lho. Halo, Halo, lo. ono ekone. Ono ekone. THC luar biasa. Iki ekone luar biasa, Mas. Ekone hebat. Ekone hebat. Hadirin sekalian. Yan. Halo. Lo. Iya. Lu mangan gula, Loh. mangan lele, Le. mangan pentol. Bunter, ndr. Kok bunder? Kok gak kon mang? Pentol ya, Mas Rasa. Lah iya mangan lele. Ayo le. Mangan gula lo. Lo. Mangan pentol, Bunter, ndr. mangan tahu. Mangan krepek. Gurih, ri. Ekone kok gak konsisten. Iki kudu THC ekone syariah, Bos. Krepek ayo gurih iki rasane. Mosok eko iku ya religi ya. Iya religi. Nyanyi religi. Jombang. Siti Fatimah ya Allah, Asik. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah, binti ya Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Enak ya? Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah, binti ya Rasulullah. Iwak manyung ditalan
ana iwak nek iwak manyung. Asik. Iwak manyung kecemplung sumur. Wabe wargae Tanjung tak dongakno panjang umur. Awa uma iwak nek iwak manyung akeh siji Ya. karpe warga Tanjung ya Allah tak dongakno akeh rejeki. Amin. Iwak nek iwak manyung. Asik. Iwak manyung kok mangan nanas. Manyung Kabeh warga Tanjung muga-muga utange kabeh lunas. Awa uma iwak nek iwak manyung kula situ bondo main nang desa Tanjung ya Allah muga mule aku nggawa rondo. Ana Jok. Anu lho iki apa? Lapo? Pemustahilan data. Pemusdahan data ya apa? Kon ngomong nek kene akeh rondo iku apa buktine? Sudah jelas Mas. Apa? Nang kene iki full rondo. Mangsamu. Survei sudah membuktikan. Datamu teko ndi? Datae kontak kandhani Soroso. Ya, ya. Nang dusun Tanjung iki ana 12 RT, 12 RT. 2 RW. Terus Jumlah kakae ana 673 kakak. Wargae ana 4733. gak ngono nek kene petugas sensus ta ya apa sih kon iku? Lah iki ya Cek apa? apale? Gak apal ya apa? Aku ke cilik bayi brosot iki wis nang kene, Mas. Get cilik Get kon cilik. nang Tanjung ngene iki. Ket bayi brosot iki nang Tanjung. Tanjung ndi? Heh, Tanjung Pasir apa Tanjung Balong? Tanjung Priok. Wah, Gak ono. yo Tanjung kene, masa Tanjung Klobok. Lho. Wong ngene jaman Klobok gawu yo ini. Wah, langganan kon yo. Ah, mboten balik aja ora bojone ngomong mboten. Kene iki Tanjunge ono mek telu. Apa? Tanjung apa iku mau? Tanjung. Heeh. Tanjung Pasir. Terus Balong. lah telu. Apal kabeh aku. Kok iso apal? Lah koncoku nang kene iki nglumpuk kabeh. Kon ben sekolah ndok kene. Sekolah ndok kene. Cilikmu nang kene. Sumpah iya. Berarti kancamu nang kene akeh. Lho, lah sing bagian ketuwul-ketuwul pawon iku mang. Sing bagian ketuwul-ketuwul go wapawon. Iya, Pawon apa wapawon? pawon. Oh, pawon. Pawon. Bagian apa? Wah, bagian adang iku mang jarene. Bagian adang sego. Iya. Berarti sing bagian apa iki nang pawon. Nang pawon saka geni Saka ngono. geni. Iya. Iku ya kancamu. Kancaku SD. Kecili. Kecili. Iki mang ya teko. Wetek teko. Melok rewang. Rewang. Sopo? Ngatina. Ngatina. Ngatina kancaku iku Ngatina iku. Jenenge kok iso nges ngono ya. Ngatina. Ngat. Tok Iku nek nang Surabaya nek nyeluk ningat, ningat. tapi nek nang Solo bahaya ya. Apa? Jengat. Nyeluke iki jeng. Jeng. Iya. Jengat. Ngatini. Ngatina kok ngatina. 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 Bagian adang. Adang. Ya iku tok kancamu. Lah ya apa sing bagian ngambel iku mangkon karo ah. Ono sing bagian nyambel. Nyamber lur campur sari metu iku manggawa jaranan. Deke lho ndadi nang nguri mangsa. Bagian nyambel iku. Ngambel. Pak Woto kok cek pintere ya dibagi per divisi sego dhewe, sambel dhewe ngono ya. Iya. Oh, iku ya kancamu. Kancaku. Ya nang kene. Gek cilik kon kenal. Iya. Kanca sekolah. Ya apa iya kok. Bagian nyambel. Kataku ae rek. Sopo? Tati. Tati. Sing nyambel iku mang tati ah. Tati. Hmm. Wong sawamber ya dicampur cambah ngono ku. Sambel apane meneh ben tati omong ngono. Apa? Nek nyambel iku ambek lombok. Lah iku mang lapo? Kok mari tak pangan cangkemku wedangen are. Lah
Iku menu lombok tari mason digawe iku, Mang. Kon niku garo. Lombok saiki ku larang. Oh, gantine lombok. Gantine lombok. Wis gak apa-apa lah timbangane aku masuk angin. Heeh. Antarane Sutina sapa? Ngati. Ngatina karo Tati iku kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Ya wis iku tok kancamu. Lah wong sing nang guri mang kora-kora ku ya temanku CS kentel iso. Sing kora-kora. Sing bagian kora-kora. Iya. Oh, ku ya kancamu. Lho alah KCS kentel biyen layangan mbek aku. Wedok iku lho layangan. Kancamu temen iku. Temen lho. Aku mang heran lho kancamu iku. Heran lah apa sih? Wong kora-kora kok ambek nggawa kresek. Lho kon garo. Apa? Anane nggawa kresek iku so. Iya. Ana luwehan diadahi kresek. Engko digawa mule timbangane mangan MBG. Kon garo MBG saiki akeh sing keracunan iku. Ngono ya. Iya palang leles. Berarti ki ya kancamu. Koncoku. Sing bagian kora-kora. Iya. Sapa? Sampona. Sampona. Iya. Mungkin gak duwe ketombe. Sampeyan niku labuh kemukel ngono yu. Sampeyan gak percaya Sampona kancaku. Takono nomrono nek gak percaya. Kongkon nang omah Sampona iku. Kok nang omah aku. Tak gaene keramas. Anggitmu Sampona iku lenso ngene. Lah Sampona re. Luar biasa, resik nek kora-kora. Resik pol. Sampona iku. Sing apa bagian sayur gak ono ah? Sing bagian sayur. Sing bagian sayur wis gak ono so. Gak ono iku. Yo iku mah ditebas kabeh ambek Sampona. Sampona iku. Jare Berarti sing nyayur iku mah Sampona ya. Sampona. Mungkane Apa? sayure Sampona iku tangane memang ki tangan sing tedak apa iki jenenge? Apa? Sing Apa iku? duwe cacap wonge. Cacap iku apa? Cacap iku gampang sedep. Oh iya koncoku Lho iya. Masakane sayure sawedep. Sadep pol. Oh enak. Oh enak. Oh aswit. Kon niku garo. Mari Sampona wis tak omongi senenganku asin ro areke. paling cek betah melek bae ya. Iya sampe sobo areke. Ya wis iku kancamu. Iku tok kancaku so. Tapi kon garo sih. Apa? Walah, aku ben tau pacaran barek kene. Sopo sing kolu ambek kon? Gak kok lu jare siapa ya, Bek ya? Wah, aku gantenge pria idaman Pria idaman apa to? To disawung teko adohan kaya Kaya apa? kaya ondel-ondel ae kok. Kaya ondel-ondel tapi kan aku ganteng ya. Ya ganteng wong sing gak patek ketok. Kok lambi abang nggo wuyu kon seneng ambek aku ah. Sing ndi? Lambi abang. Apa? Lapun. Kancamu gak ono maneh pisan. Gak ono maneh tapi aku ben tau pacaran mbek kene tak critani yo. Pacaran karo arek kene. Tau pacaran barek kene so. Berarti kon tau duwe bojo wong kene. Gak gurung-gurung rabi. Lu jare pacaran. Yo pacaran tok. Terus Tapi putus. putus. Sampai saiki. Sampai saiki aja hubungan baik. Putus gak dadi bojo. Gak dadi. Tapi tetep dadi dulur. Dadi dulur. Tapi biyen tau dadi pacarmu. Tau dadi pacar. Sopo? Semi. Oh sampo iku gak enak. Makane ganti mbek semi. Lah, sampo tak kira aku iku satu-satunya. Tiba aku salah satunya. Biasa rek saiki ku ngono iku biasa. Koyo ora sempuk iku. Makane kono aja terlalu ngerdatin. Ditinggal wong situk sik ana sing maneh sing cukul 1000. Sono liyane Iya. makane aku putus ambek semi. Iya. Gak dadi ambek semi kon. Gak dadi ambek semi so. Lah terus? Aku dikenalno koncone semi so. Oh, tanggung jawab. Aku jawab. Ndolekno ganti awakmu. Delekno ganti. Iku akhirnya dadi pacarmu. Alhamdulillah pacaran ono sak wulan putus. Lho. Ana sak wulan Ono putus. sak wulan putus. Gak iso awet. Gak iso awet. Arek iki mayo ndelok. Wah, nang kene ngarepe salon. Sapa to? Tasemu. Sapa? Tasemu. Tase sapa? Tase bapakmu. Tasku ta. Iya. Kok sok tasmu iku lho. Wah, jenenge tasemu. Kok iso dipedhot? Kok iso dipedhot? Beda keyakinan. Oh, layak. Berarti nek beda keyakinan artine kon beda agama. Iga. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin bisa membahagiakan dia, Iya. tapi dia tidak yakin aku bisa membahagiakannya. Iku jenenge gak kolu, Plok. Oh, ngono ah. Kok iso beda keyakinan ya gak beda keyakinan jenenge beda keyakinan niku prinsipe beda. Beda. Iya. Ngalah-alah Iku ya pedhot. pedot.
Oh. Akhirnya aku pacaran maneh sok. Pacaran mana sih? Ambek tanggane iku mang. Kok sik payune kon sian? Payu aku iki payuan nek. Berarti pacarmu akeh lho kene. Wakeh, tapi Sing- kan sing dadi. Lho, sing terakhir ya gak tadi. Gak dadi. Tapi biyen tau pacaran. Pacaran mek salah sak minggu be. Areke ayu ta? Payu. Bodine. Bodine kaya gitar Eropa. Oh, saiki yen delok areke. Saiki jare gelem gurine syuting ngono. Singidan berarti. Singidan. Sopo to? Rumini. Oh, sopo rek? Ya men Ojo apa? get rek. Ojo geget yang gus. Wah, mari wah terus cur ngono iku lho. Sing diwedeni. Rumini ku biyen pacarku, biyen terakhir. Rumini ya. Rumini. Paling sing ditutupi lambene kalau paling Rumini. Nanti Rumini mang. Mulai. Saiki lho Rumini rondo. Hah? Rumini ku dadi rondo. Rumini? Iya kapok. Lho biyen nolak awakmu. Alah, tolak aku saiki dadi rondo kapok. Kon gak loro atimu ngono iki. Agak. Salahe ben gak nurut ambek aku, nurut ambek aku ah. Anu Keleleran. padha dene. Tapi mosok kon gak gelem nuntut kon. Nuntut apa? Celatun. Dicelat piye? Sapa jenenge? Rumini. Ngene. Tak wuruki nyelathu wong. Dicelatur. Iya. Saya diguyu wong kok apa ya guyu Ayo. Rumini? Sikile rada megagah. Kakak. Ah. Tangane nduding. Sing. Silate melet. Ah. Mlaku. Kayak kiri. Ngomong ngarep. Ah. Ni Rumini. Rumini. Kaya ayu. Kaya ayu wae. Kaya hebat. Kaya hebat ae. Kone manganmu apa nih? Manganmu paling mangan soto. Paling mangan rawon. Rawon ya rawon wingi nget-ngetan. Mangan bakso. Bakso iku ya nget-ngetan tok kulkas. Kulo aku Lho aku suket. mek. So, Cek wedi. cewek dia. Rumini nek ndelok wong mangan suket wedi. Rokon manganku. Suket. Ala nini. Ala nini. Modelmu. Modelmu ae. Sandale buak ngidul. Sandale buak ngidul nek wis kumpul biyen. Sandale buak ngulon. Ala ditenono besok bakal kelakon. Wakto wakti sandalan. Moto kuat ati gronjalan. Gayamu ae. Gayamu ae. Nini. Kon bener terkenal. Kon bener terkenal. Tapi terkenalmu paling nang radio. Radio rusak. Paling terkenal nang TV. Alah TV yo gak ono channel burak. Kulo aku Lho aku lho. masjid. Sah. Bongko kancamu so. Cek wedi. Mongso Rumini nek ndelok krungu wong mati wedi. rumine romo Iya. mati wedi. Waran aku disiarno masjid. Aku disiarno masjid. Nih. Iku apa? Sing sombong kon sing sombong. Aku disiarno masjid. Ya ngono. Aku Sawangane kok. sawangane ini. Lho. Tinggine sapa amben? Kok tinggi kok apa sih so? Gematine. Oh, gematine tiba biyen. Nah, timun sigarane. Nek kadung lara ati balekno. Balik napa ta? Sabune. Nene, Lini rumangsamu. rumangsamu. Sapa kon? Sopo kok ni? Sarip tambah asa. Wong urip aja gampang gawe gelo. Lah, ngono lho. Ya, ya. Srihuning Mustika Tuban. Nek gak penting aja WA-an. Pari kesit dadi ratu. Halah nek lara ati balekno susuku. Susuk mataku. Piye Piye sih? dadi apa kon nembalekno banyu susu? Bakul susu tuh pacet ere. Lambemu gayamu. Ngene ni. Ngene ni. Lho, ngene ae opone. Ngene opone kon? Lho, Lho, wis mari. Wis mari. Lho, isiku tok. Wis iku tok. Lho, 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 aku aja ditirokno. aku aja ditirakno. Wis mari to. Wis mari to. Kon nek ngene terus marine kapan? Iya panitia emang ya ngomong ngono. Nek wis ngene terus marine kapan? Lho, meneh Pak Sobo aku lho. Maksudnya omongan iki mau lho wis mari. Iya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong ya apa? Panitia iki lho wis mari jadi ngono. Aku iki wis gak ngomong maneh. Iya, panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Aku wis gak ngomong maneh. Yo gak apa-apa Pak, ngomong terus gak apa-apa aku. Tak wek-wek ra iku engko lho. Iya panitia emang ngomong. Tau wewe ra itu. Ngene. Kon ngludruk dhewe. Iya cak lu dhewe mulya. Sok sok.
Wis kabeh-kabeh mbok tirokno, ngomong apa mbok tirokno. Terus buyare kapan? Ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong ya apa? Aku nek mau tiro-tirono iki terus biare kapan? Engko Pak Sobo tenang ae. Melekan mek Budi Wijaya tanggapane larang non stop. Aku ngene. Anjane kon anake wong gendeng. Ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Anjene kon anake wong gendeng nggih aku. Nggih. Ditutukno to, ditutukno. Ya panitia emang ya ngono. Ditutukno to. Iya Pak santai ae aku. Gak ngreken mau sampel. Iya sok. Kancane gurung mrene kok kon ngalih ae. Aku terus kapan marine iku lho? Lah ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Aku terus kapan marine? Sobo Pak, ya Allah. Aku ngene. Kok tak lotek itu kon lho. Ya panitia emang ya ngomong ngono. Kok tak lotek itu kon. Aja Pak Basin aku. Sok. Apa kon muri-muri kan sesuk? Wis mari apa ya? Lah ya Ayo panitia. Enak kon ngomong aku kemeng. Ya panitia emang ya ngomong. Ngomong apa maneh? Aku enak kon kemeng aku. Lho, Cong. Iya, bener. peno ngene-ngene tak pikir anyang-anyangen. Wah, yo iki keluarga bencana yo iki. Rencana kok. Ya iki kembarane Bapak Lurah Sumpono. Gagah, Sumpono lo gagah. Lho, Apa aku gak iso gagah? ha. Lah iki kaya bedes setruk ngene. Pak Supono mang nek siaran, nek nyiaran dadi MC suarane enak. Ayo suara peno ya apa ya, Pak? Jajal. Pak Sumpono sih. Yo. Saudara pendengar sekalian. Iku Pak Woto. Iku Pak Woto. Pak Woto. Apa ta? Sumpono. Pak Sumpono iku bayah. Apa? Gelon nanggap ludur kaya ngene iki. Sembarang kalir dicukupi. Mangan, rokok, ngombe. Apa sprit? Ngombene apa? Ngombene sprit. Nah, terus aku ha. Wah. Eh? Aku. Oh iya, aku wa. Terus. 10 dos. Tanpa bantuan sapa-sapa ditukono dhewe berjebak. Kacau. Idumu ekstrim. Kon mau mari mangan batang akon, Mang. Kata nyambe ya? Oh, nyemprot bleng sok nang kene kruget-kruget are. Kon pari Rumah tamu cocok cacing tok. Kacau. Apa? Sayang. Modelmu sok sayang-sayang. Lho ya. Kamu Gak setuju, gak usah kakek ngomong. Masih aku sebagai istri, kamu sebagai suami. Lek aku gak, ya gak. Lah selo karep Wong kowe iki. mesti ngeyel wae lek kandhane. Napa sih? Lah, Dodoli. aku lho kok kene iki mau. Kon kok pringisan karo aku. Sing pringisan sapa? Iki kembarane Pak Lurah Sumpono. Wah, ketok Sumpono tok. Wonge lho wis turu. Hah? Wong wis turu. Lho, krungu suaraku tangi. Lho, kalau nyawer kalau. Lho rene. Endi? Lho. Rencanane. Lho dudu. Cita-citane. Ngene rek ya. Apa? Awakmu isir kok dhisik ya. Sayang. Cerpen dhisik sayang. Rungokno, dene kate lapo? Ate lha apa, Pak? Aku jange nyalokno lurah. Cocok. Gak cocok. Gak cocok to. Wong dadi bayane gak karu-karuan dadi lurah neh. Gak karo-karuane apane? Aku dadi bayan iki kurang seprapat jam pensiun. Lho.
Seberapa jam cek diluke, Pak? Kurang setahun ta 2 tahun ta kok setengah 4 jam kok. berapa jam? Wis pensiun. Lah kok Lah aku kudu golek dhuwit sing akeh. digawe? Digawe nyalokno lurah to. Berarti lurah butuh duit ngono ta? Lurah gak butuh duit ya apa? Penduduk dikai del. Tayel. Bali mudik. Wis gelem Bu. Gelem. Umume wong daftar lurah iku gak trimo duit tok, terutama ijazah iku kudu duwe. Lah, ijazahku dhuwur. Wah palsu. Ijazahku dhuwur. Dhuwur toto endi? Totok Wonokromo. Ijazahku sing nanda tangani iki klubuk. Iku ijazah ta sertifikat? Gak ngono. Omahe biyen kepala guru iki klubuk. Klubuk. Heeh. Berarti tau sekolah. Ya sekolahku. Ya, ora ya. Kacu kon aja genyek wong lho ya. Kak, Wis ta? Kabeh menungso duwe hak. lah mung kok gak duwe ijazah. Lho, lah tuku. Ijazah dituku ya. Lah, ndok ploso lho diler. Ijazah apa iku? Ijazah apa? Ndase Pak Klothok, Pak Haji. Iki ijazah yo wak klothok. Wah, nyewongi. Wes ngono ijazah yo gampang klothok. Bu aja oleh, Bu aja oleh. Sayang. Aja oleh bahaya. Bojomu ki lilakno. Nek aku dadi lurah, awakmu diceluk Bu Lurah. Nek aku dadi polo, diceluk Bu Polo. Nek aku dadi carik, diceluk Bure. Bure gak korep iku ah. Lho, Bu Carik. Oh, bucare, cocok. Wis ta? Lah mau ngomong wis. Ya wis ta sayang. Saiki gentenan aku ya. Ya, bener Bu. Saiki gentenan aku sing ngomong. Yo. Awakmu dadi bayan ae kerep selingkuh. Bener. Ya toh? Bener Bu, bener. Kerep selingkuh. Yo. Duit dana desa kok entekno. Bener, Kok Bu. gawe nang klubuk, kok Bener. gawe nang karaokean, nyewa LC. Bener. Apa maneh saiki awakmu katene nyalokno lurah? Wah bejat. Eh? Bejat. Apa dadi apa? Ya Saya apa? aja dijawab dhisik. Meneng oh, Pak, meneng. Kon dadi bayan iku lho ya, dadi bayan. Iki gorong dadi lurah lho. Yo. Sik. Sedangkan awakmu dadi pamong, iku kudune kublusukan nang desa-desa, Betul. nang masyarakatmu. Bener. Ya, endi masyarakat yang membutuhkan BLT, Betul. bantuan sosial, Betul. bedah rumah, Betul. iku didelok ora saenakmu dhewe. Aja dumet dadi perangkat. Payahe sing oleh bantuan, payahe oleh BLT, sing kok kei, sing kok senengi, sing gak kok kei. Sing gak kok senengi. Perangkat apa awakmu? Loh. Nggak tahu dia. Aja ngono, Cak. Dulure Sampeyan dhewe. niku wong sing kok senengi kok kei bantuan, sing gak kok senengi gak kok kei bantuan. Nah. Gak oleh ngono dadi perangkat iku. Rungokno aku tak ngomong. Karo tujuane katoke. Awakmu iku wong wedok duduk di rumah mening. Terus Nek mulai nang pola, wong wedok kan ndonga tok. Wiritan. Nah, nek wiritan nek kepengin oleh rezeki akeh. Gede carane. Carane apa? Bal disunduki. Telebuk iku rezeki gede. Lah apa maneh nang cilik teledik kayak gremes. Iku digawe ngitung tok. Aku wis blusuk nang ada penduduk. terus Wis mang bengi aku blusuk nang roke rondo. sik pokro ngono kuwi. Meneng Pokro. meneng aku banyol. Lho wis ngerti. Tapi pokro ngono kuwi, bener. Tegese blusuk nang ngene rondo-rondo. Terus Rondo iki sing gak duwe bojo hak nyoblos, tak gawe dhuwit blek. Lah, cek duwe karep nyoblos. Nah, cek dekar nyoblos, saking gak direwangi ngono. Lah, ora nek wong. Kon cruwe to kon. Coba wae Bu. Cak, Karepmu apa to kon? Aja kon wae. Apa karepmu? Ha iki desa dipepet kon iku kon. Trimo kon, eh? Trimo. Lah, gak oleh to. Aduh, kote, lu dulu kok dhewe.
purian, Po. Gak pura ya apa wong kok pepet jan melet. Wah, kon tambah tak pelono. Ban ya apa? Iki kagak. Pak, sampean dadi bahaya nek desa gak karo-karo dadi lurah maneh. Wah, gak setuju, Pol. Lho, kon gak setuju? Kak, mau kai bantuan dulur-dulur. Alah, kitene lho. Nek aku dadi lurah, wanto sak jero mah tak catet buku inting-inting. Roh kon, buku enteng-enteng. Cak. Hei, sampean gorong kepele dadi lurah, wis duwe cita-cita ngono. Masih duwekmu sak gonong, ya. Donyamu sak miliatan. Lek gak ono masyarakat sing gelem milih awakmu, lek gak tanduramu apik, sapa sing kate ndadek? Alah, tak dedeki kapok kok, Mbok. Aja dumet, Cak. Aja Saiki. dumet kon donyamu akeh. Rungokno. Wong ku elek. Ya to kelakuan elek apa? Sing penting duit. Sing penting duit. Ndas situk tak kei 6 juta. Apa ya gak milih aku? Songo ra kon. Cita dirungokno kupingmu. Kon dadi bayan iku utang sawahe mbokku. Iku gorong kok sauri. Kon kate nyalokno lurah ngekei penduduk situk 6 juta iku lho. Duwe nyai. Wah, duwe mbahmu ngono ah. Pegaten ya, Bu, kaya ngene iki, Bu. Oh, Apa? calon lurah lho iki. Calon lurah kon mbok kene ngene-ngene. Gak masamu kon. Gak ngurus. Kon men dadi lurah temen kate njaluk tolong sapa kon? Wah, gak njaluk tolong iki rumus. Calon lurah kok mbok kene ngene. Alah, babak. Mikir to. Mikir apa? Iki meneh lurah dadi apa kon? Ya gak isin kon. gak arek Iso dadi. mbok kene ngene. Gak arep dadi. Basi ngono aja rek ngene. Usul-usul pisan ngene lho. Wah, lurah kok kene, Bu. Wong model ngene iki sampean duwe bojo. Pegaten ya, Bu. Terus Engko tak rabi sampean. Kon nek rabi. Iya. Oh, bejat. Terusan kon iku. Kok. Wong kena klubuk arek klubuk buyar. Aja ngomong. Alah. Sopo kok? Wanto bayur. Wong kuwi yen arep ngetero sampean ngono kok. Sopo? Ngetero sampean. Aduh ngaco. Yo. Ini ada istri saya. Jangan ngaco. wis terus piye? Ya saking ngene sayang. Awakmu kudu nurut aku. Ya toh? Terus Kon iki bojoku kudu nurut wong lanang. Saiki ayo nang wong tuwek-tuwek. sampean iku lali ta? Mbah Jah, Mbah Nem iku lho takut mati. Iku saking tuweke. Masalah iki gak ngerti belas iki yo. Kok gak ngomong tuwek-tuwek. Dadi bojo kok. Mbah Jah karo Mbah Nem lho telung dinane. Dudu iku, wong tuwek iku dudu iku. Apa sih? Apa sih, Pak? Wong pinter iku lho, wong pinter. Bapak kepala sekolah iku yamene ya wis tutup. Oh. Dosen nduk Jombang kuwi iki yamene ya wis wayahe sare. Bu. Wong ora ngerti-ngerti ya gak no. Iki ben sekolah bayar apa sih Pak iki? Alah mar jedeg. Tangane pitu wae sing dukun-dukun. Lah wong aku ora meteng kok kate golek dukun bayi iki lho. Lah jot. Kok jengkel aku Wong aku wendeng ya. Lah yo. Lah wong aku ora meteng kok kon golek dukun bayi lho. Kok kata jalan lurah. Bu, maksudnya dukun duduk dukun bayi. Dukun apa? Kadanono. Kok tak kei dhuwit 500 juta. Nah, sing dikarep Pak Taji ku dukun-dukun pawangudan. Ngono Pak ya? Rumah sama aku duwe gawe ngono ta. Dukun apa? Masalah dukun sing iso nyirep supaya wong ketok aku kabeh. Lho ya gampang. Oh iya yo. Nyewa leteng. Leteng. Fortuna leteng. Oh, iya. Sing gede. Diseloroten apa matane? Engko ketok sampean kabeh. Nyane kon mbok arek grek. Sabar Pak, sabar Pak. Hei, sabar Pak. Sabar. Rumah samaku kate semaput ya. Jarene cek wong kabeh ku ketok sampean. Nyewa Fortuna leteng duwe leh karep sampean. Oh, ayo. Yang ngorot, tuwaca ngono ngorot. Wah. Yang ngorot ku. Waduh, katon. Saking ini sayang. Jangan
banyak bicara. Nanti kegagalan saya izin. Terus piye? Wis ayo anu to aku. Ayo nang wong tuwa ya. Piye sana aku dadi lurah. Lho, kaya Pak Sumpono, Glon, Pak Sumpono. Pak Sumpono meneh tanjar maneh. Dadi maneh. Cari coba nggih. Centen kembarane kula. Kaya gantengan. Wis, ayo nang wong tuwa. Monggo ndi? Yo iya, wis tenang. Apa-apaen karo biasa iku. Aku kok panitia iki kok. Apa iku? Tak corek. Sok. Kon disogok kon. Heh? Disogok. Disogok Kok ora. apa aku ora nggo godhek ngogok. Rasamu kate ndeloki ndok ati sogok iku. So, harga diri so. Heh? Harga diri tidak bisa dibeli dengan uang. Lho iki aku ora ngekeki kok. Aku iki batu gak tuku rokok kok. Toh, harga diri. Tapi nek gak duwe dhuwit, harga dirimu dikek endi, Cak? BRI. Lho. Harga diri kok dikek BRI Tak lho. gadekno. Goblok arek iki. Iya nyene utange akeh kok. Diguna klubuk saya buyar ke klubuk. Saya ndelok duitmu sih. Apa? Mau kena piro iku, Mang? 1. Hah? Saya cerita palsu. Oh, ana iki aku yo gelem. Wah. Wes ya. Yo. On tak duit 100. Iki 100. Ya, Milih aku. tenang. Kate gak milih aku. Wah, tak lebokno buku gregeten. Marinteng-inteng jangan gregeten. Kadang remo. Kadang remo. Kate. Ayo ya. Ya. Kali lo ya. Sip, aja kuwatir. Toh, Apa? aku manglapo nampa dhuwit toh. Oh, kasih jos. So, desa iki masa depane tidak hanya dengan harga 100.000 pen. Hah? Aku mau. Gak apa-apa kok nek gak gelem. Yo lho piro kon niku, Mang? Tapi aku mang getun toh. Getun lha apa? Aku panitia ri. Heh? Panitia. Wah, wis kadung kon. Wis bapak ditampa ae yo ya. Masalah pilihan kan hak awak dhewe. Tak coplos gak coplos gak ngreken ya. Aku mau. Ya wis, toh iki lak wis mulai kabeh toh. Siapno kabeh toton awakmu. So, iya apa so? Heh? Gudi ngene so. Iku jenenge lodong plek. Oh iki lodong Arab iki so. Oh, lodong Arab. Iki to ditoto kabeh. Oh, kates. Kates cilik rek. Lokal iki. Iki calon-calon wis daftar kabeh. Kalau daftar kabeh. Iya, saiki kon siapno nang TPS. Arek-arek sing wis dadi petugas kabeh siapno. Tak siapno yo. Yo, kader-kader iku kabeh siapno kabeh. Halo. Tadi panitia rek lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh sedanten warga Tanjung, kula suwun sakmenika pun siap-siap. Niki wektale sampean kantuk hak pilih. Sampai eling negara kita ini negara demokrasi, bebas memilih, tetapi tetap harus dalam damai. Tidak boleh membuat kerusuhan. Jadi kula paringi kesempatan seluruh warga untuk segera datang ke tempat pemilihan suara, karena sebentar lagi pemilihan kepala desa akan segera dimulai. Warga sekalian yang sangat saya hormati dan saya muliakan, pemilihan kepala desa kali ini akan diikuti oleh 3 peserta sekaligus. 3 peserta ini akan mengikuti pilihan kepala desa. Calon-calonnya akan kami sebutkan satu persatu. Untuk calon dengan nomor urut 1, seorang pria yang sangat ganteng, gede dukur, blenga-blenga, potongannya koyok londo. Dengan nomor 1 dengan lambangnya Kates. Silakan untuk menempati tempat Bapak Kuntet.
calon bintang film. Bintang lho. Loh. Lah kok bane kempose sih? Loh. Loh. Gempa bumi berek. Gedruk maneh. Sarate kaya. Loh. Mlaku 3 kilo jegelong kabeh dalan iki, Bu. Terus didandani kok sik. Loh, yonine metu. Gedruk lemar rek. Wis mudal semute. Suwe-suwe tak delok mlakune kok kaya kreco ngene iki. Kabotan koplok kaya rek. Truk mana iki? Ate atret. Hati-hati ta. Delok nggone iki lho. Kacamatae peteng. Inilah calon dengan nomor urut 1 Pak Kuntet dengan lambangnya Kates. Selanjutnya seorang Kartini yang cantik jelita yang akan mengikuti pilihan kepala desa kali ini. Siapa namanya? Dengan lambang lodong. Inilah Mami Okta. Kok gak enak hatiku rek? Loh. Lah talah. Hati-hati ta didelok kancane iki rek. Aduh. Ngene iki apa pune cuklek ngene iki. Brano dhewe. Jangan mengganggu peserta yang lain. Iki lho Pak, wekku dicuthik Pak. Jangan dicuthik. Loh. Wekku ditatapno kates Pak. Gak boleh mengganggu peserta yang lain, Pak Kudet. Harus disiplin ya. Supaya kondusif. Inilah Mami Okta, cantik jelita. Untuk yang nomor urut 3, calon yang luar biasa, calon yang sudah diunggulkan oleh warga, ganteng, gede dhuwur, blenga-blenga. Inilah dengan lambang gambar terong Bapak Taji. Calon yang luar biasa, ganteng rupawan, sangat meyakinkan. Oleh gawe dasi kok delewermu rek. Lelaki yang setia.
boleh begitu, Bu. Ngono. Sampeyan niku nggare gak kondusif wae keadaan sampeyan niku. Ngono jarine gede cukur. Ono calon lurah kok dicangak ya wis. Oh disawuri uyah. Lho duyui. Lho. Aduh, lah iki TPS lak dadi pesing kabeh iki. Iki ana calon kok nguyuhan iki. Loh. Tidak boleh begitu, Pak. Dijaga kekondusifannya, Pak ya, biar aman damai. Yuyu iki kok gak sayang karo aku. Gak boleh, Bu. Gak boleh nguyui seperti itu. Ya Pak, kok saya telole? Aku wedok kok telole. Silakan menempati tempat yang sudah Tapon iki dhuwit tak kok dutel wong iki lho. Kok cek kedunyane lho calon mikir dhuwit ae. Kok dicek. Walah njaluk. Oh kuat. Oh, Padang. Kuatir sawanen kaya. Apa jare dhuwit tok nduk tas ambune kok bumbu pecel. Bah, bumbu pecel, bahkan jadi tak urap duwe. Kita digawa toyol. Pak Taji dilarang saling mengganggu satu dengan yang lain, antara calonnya satu dengan yang lain. Siap. Terima kasih, Pak. Untuk selanjutnya, perkenalan masing-masing calon kepala desa. Setiap peserta silakan untuk memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Dimulai dari peserta dengan nomor urut 1, Pak Kuntet. Silakan, Pak. Lurah kok mececet. Jenenge ngono kuntet kon kudu blekak. Sapa? Kon Ya Pak, balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Derek-derek kula sedaya ingkang dereng tepang monggo dipangaken. Ingkang sampun tepang monggo diraketaken. Kula Pak Kuntet calon kepala desa. Enten paribasan. Tuku ali-ali nang kutha Tretes. Cakep. Mpun lali engke nyoblos kates. Terima kasih. Kasih. Perkenalan dari calon. Iku umek apa sih rek iku rek? Jutel wong iki, jutel wong. Lakare gak digawa ngalor ngidul, doyang-oyong. Gombal. 6 triliun. Gombal. Lah kok ero nek gombal. Kacau. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Untuk selanjutnya, silakan memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Nomor urut 2, Mami Okta. Gambare lodrong. Ora umum. ya bapak lo gede kok. Rock. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kaya dumateng ingkang sampun rawuh warga desa,
kula aturi sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Panitia Karang Trauma Karang Taruna. Karang Taruna kula aturi sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kakak assalamualaikum. Pak Taji, sabar Pak ya. Pak, aku ditapuk. Tidak boleh mengganggu Pak Taji. Kalau Pak Taji nggak bisa diam, nggak bisa sabar. Aduh. Aduh, Bu. Alah, sok lene medhot. Mami Okta, ini lambangnya potul. Gak apa-apa Mas, wong gak kanggo Mas, yo gedhe wekku yo gak kanggo. Tepangaken kula Mami Okta calon nomor kali ana paribasane rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Mbok yo sing kompak to rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Ojo lali gambare Mami Okta walolodrong. Tepuk tangan untuk Mami Okta. Aku kok apane Kak? Kuwah blet tepuk tangan. Tak kei. Tak tepuk tangan lho ya. Tak kei jago satu. Ayo, kanan. Ayo, ngomong aku lah. Baru lah kamerane. Demikian perkenalan dari ketiga calon yang sudah diperkenalkan tadi. Untuk selanjutnya calon yang terakhir, calon nomor 3, silakan memperkenalkan dirinya beserta lambang gambarnya. Silakan. Wah, Allah. Kene disowo iki natap. Lho, Iku mekopo maneh? Lho, niki kula. Nggih. Oh, calon lurah dublek. Assalamualaikum warahmatullahi. Mboten kepireng, Pak. Mboten kepireng, Pak. Mboten kepireng. Miki. Assalamualaikum. Pak, mriki gene, Pak, mriki. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu kuat bener. Mami Okta tidak boleh mengganggu Mami ya. Aku mau diganggu. Instruksi. Iya, Pak, siap. Saya akan mengenalkan diri. Diganggu dengan Usur-usur. usur-usur. Kalau Mami nggak bisa disiplin, nanti akan kami dis nanti. Diam. Ngentut arek iki. Mau sing kentut temen iki. Ya iki sing dadi lurah ya kentut. Ya apa lu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis. Nama saya Bayan Taji. Gak takon. Kata kok ayo wis. Kata kok. Nama saya Bayan Taji. Tuku sapi kecengklung kali cempolong. Ojo lali gambare Bayan Taji. Terong. Tepuk tangan untuk Pak Taji. Aku didorong. Terima kasih untuk saling memperkenalkan diri. Selanjutnya waktunya penyampaian visi dan misi tiap-tiap calon kepala desa. Untuk yang pertama dimulai dengan nomor urut 1 berlambangkan kates. Bapak Kuntet silakan menyampaikan visi dan misi Anda.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu bulat. Bapak-bapak, ibu-ibu sampun kuwatir. Nek kula sampun dadi lurah utawi kepala desa. Terutama tiang wedok-wedok kebutuhan dapur kula pentingaken. Samangke sampean semerek ambek regane LPG mundak nggih royokan. Nggih napa mboten? Saumpame kula dadi lurah regane LPG kula doaken 10.000. Purun napa mboten? Tapi separuh. Maksudnya separuh niku ya napa, Pak? Separuh isine. Soal beras nggih ngoten pun kuwatir. Bramu 18.000. Liyane 14.000. Nek kula pun dadi lurah, kula doaken 5.000. Mantep napa mboten? Mantap. Tapi beras kencur. Loh. Beras kencur ya, Pak. Namung semanten visi dan misi kula ingkang kula sampaiaken. Tepuk tangan untuk Pak Kundet. Selanjutnya penyampaian visi dan misi dengan calon nomor urut 2, Mami Okta. Silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sepindah malih kula aturaken sugeng dalu katur warga ingkang sampun mirsani sampun rawuh ten coblosan dalu menika. Mami Okta mboten muluk-muluk tentang visi dan misi. Apa segone gak enek muluk. Iku mau kono sego ta? Ora enek, mboten muluk-muluk, ora enek segone. Kok mbok pilih kula niki kepilih dadi ibu kades. Ibu lurah. Iya. Ibu kepala desa. Akan saya kasih keterampilan khususnya sing remaja-remaja. Keterampilan menika digawe syarat supaya ben gak stres, supaya ben gak lewung, gak sampai bunuh diri nanggone tretek. Tretek pundi, Bu? Cangar. Saniki kan usum wong stres. Akeh wong bunuh diri nggih. Ngaten. Nggih, betul. Sing nomor kalih subsidi untuk manula. Contone bapak-bapak sing umur 60 tahun, ibu-ibu yang umur 60 tahun akan saya subsidi sebesar 5 juta rupiah tiap bulan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Luar biasa Mami Okta. Luar biasa. Karena kenapa saya bisa memahami perasaan laki-laki dan juga bisa memahami perasaan wanita, sebab saya banci. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa visi dan misi dari iku mekopo maneh. Gumbal. Aku yo gawa gumbal. Alamu yo gawa gedang. Demikian penyampaian visi dan misi dari Mami Okta Sherly. Untuk selanjutnya penyampaian visi dan misi dari calon nomor urut 3, Bapak Taji. Silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sopo. Diapakno maneh iku, Rek? Sopo. Oh. Kesuwen. Apa? Bolak balik njaluk sowo tak nyusu kon. Ya nyusu ya nyowo. Tati! Ditolong wong. Ini gombale Tati. Iki miliatan, aku tas utang duit anu Pak Lurah ngono. Lakarne wedi gak usah digawa lakare iku. Saniki ta? Telung tahun kasae. Oh nggih. Saniki. Oke. Kakas Pep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang biru lampune disco. Awak guru
Bismillahirrahmanirrahim. Aja ngono, Cak. Iki kate visi misi. Iya. Aja garai ta. Ah, sampean Dadi dhewe. sampean mari, aku mari, ngono Pak Taji. Gantian. Wis sampean aja ngupu. Sembarang ya peno dhewe. Lho lah, aku yang menang Aku kok. iku ketang meneng. Kato. Salah aku. Aku ngandani iki lho Pak Le. Aku ki jange mengeluarkan visi dan misiku supaya wong kene cek krungu. Cek milih aku nek kono gak duwe bolo. Iku lho misanan kabeh, misanan. Ah. Kakean misanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nek wis aku disano dadi lurah karo penduduk. Saya buat aturan. Pamong-pamong nang balik desa gak oleh nggawa sepeda motor atau motor. Lah gawane apa, Pak? Ngesot. Loh, tambah soro rek. Iku ngirit. Tuh. Tahu ngirit. Beto sepeda ontel mawon. Nek sepeda ontel nang balik desa sepeda ontel lah. Dompet ontel. Awake sehat, pikirannya normal, gak gampang korupsi. Nah, niku siji, kalih empun. Yang kedua, Pak, yang kedua. Empun. Katanya ada kedua, Pak. Lah kedua, ketiga. Loh, Mari ketiga keempat. baik. Untuk penyampaian visi dan misi sudah disampaikan antara calon 1 sampai calon 2. Waktunya pencoblosan. Alah boloku akeh. Bagi warga yang sudah terdaftar, mohon segera siap-siap. Untuk pencoblos yang pertama, kami panggil Nana. Nana. Oh, gede aku. Langganan nang Klubu. Warung Klubu. Nana, gak tergabung aku. Aduh. Bacalah. Kok ero nek aku nyalok. Ya, boleh lah. Wah, apa? Jongor. Apa? Ngene iki pangku-pangkuan. Aku ki tak rayune meneng ae ta. Gak ngrai itu. Meneng ae tak rayune. Ngisi-ngisino aku kok lho goro-goro. Kok dadi mulai apa ngene? Iki langganane bojomu nang warung Klubu, warung pangku. Sumpah kiting iki lho. Ya ora ya men demone. Adu-adu ae. Sayang, Hah, iku sapa? Hah? Iku sapa? buruku. Lewatku. Buruke ya. Jare nonane. Oh, sing bagian. Burukean sing bagian. Iya. Duwe. Nonane. Tak kandani ta? Iya, apa? Apa sayang? Apa sayang? Iya, tadane bulura. Awakmu ndelok. Apa sih wedi men iku? Hah? Lapo wedi? Terus no. Sayang, aku meneh tukono brio ya. Ya, tak tukono motor Rio. Ngludur kok dhewe. Sabar Pak Taji. Kembali ke tempat Pak. Cocok tenang aku. Lu. Peno dibelanjani piro sedina yuk? Aku kadang dibelanjani kadang gak kok kate nukono brio. Hah? Tutuk brio tok. Wingi ditukono sepeda motor. Nyiu. Mio. Dudu mio. Apa? Nyaong. Lah wong aku lho ditukono sepeda ces-cesan lho utang-utangan. Aja buka wade saya. Sayang, aku nyamari pen tukono iPhone. Iya, tak tukono kowe iPhone. Mbak. Mbak aja dikepot ta iki senenganku lah ya peplet. Lu. Meneng ae. Lu Tak liyane. rayune
Mbok. Iya. Iya, sayang. Tahu. Silakan masuki bilik suara. Menengahi. Kenake kok meneng-meneng ae dhewe pangkon-pangkonan. Tak rayu nek aku dadi lurah. Kok lurah? Nek ganjarane ayo dijol kabeh. Iki jole mbok bisa wae. Gak percaya gak apa-apa. Sing penting penduduk njaluk stempel 500.000. Tolong korupsi. Selanjutnya kami panggil pencoblos Mbak Fikum dan Bapak Ucok. Pikum ki. Itu nek wondo kancaku. Pikum. Ayo nduk nang cak-cak selakari nyoblose konku. Iku sing picek sing ngendi? Le, Apa? Pak, sing bidak kok nonton iki lho. Ya apa rek? Endang. Enggak. Apa? Mbakmu Ije yang gaya. Ije. Kancaku biyen, Dok. Kacil kancaku, Dok. Sing ndi jenenge? Taji ki sing ndi? Iki lho. Ndi? Lah, iya iki apa? Atuh. Ji. Awakmu nyalokno lurah. Iya. Keh dadine, Ji. Oh, jelas. Adik-adikmu wis tak kandhani Kabeh kabeh. paman. Pamanmu tak kandhani kabeh. Bebemu ya tak kandhani kabeh. Sono. Lek gambarmu iku waluh lodro. Lho. Terong. Apa? Terong. Lho susuwe dadi terong, Ji. Oh, asu. Tak rewangi poso, tak rewangi melek. Mabengi jam 12 pas aku metu, Ji. Nanti. Nang jabane omah. Terus. Delok polungmu. Wah, jelas iki. Barang ngono pas jam 12 bar metu. Del ketap. Dilu ketap. Dilu. Bolong enggak? Dudu. Apa? Ambulan kok. Kate ngangkat gopo. Ndok. Iki apa sih? Nah, ayo. Iki kan tablasan. Jelas dicek, diles. Sing penting awakmu dadi, Ci. Ah, beres. Aja lali lek. Beres jaket tak tukono klambi. Lambi apa? Lambi apa? Klambine ketek. Iki kau. Ben jaket tak. Takon ngene kok anu. Aku tak nyobles iki. Iya, terong. Terong dong. Terong dong. Sentane. Kok ngene iki anu. Silakan masuk bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Marsa. Lah, Marsades. Sapa? Oh, anak adekku ya. Anak adekku, bolong kabeh. Adik sing endi? Ya, adekku sing nomor 7. Silakan Mbak Marsa masuk. Dok. Marasasa. Aduh. Botak kaya sulingan ning rek. Ya sudah lho. Oh, jangan khawatir. Aku dadi lurah. Kok tak tukono gelang. Iya, sakmene. Pas sakmene. Dari anake adik kok nyeluke Mas kate nukokno gelang matamu ora. Meneng ae ta. Tak rakune jauh. Kabeh kate dirayu tukokno gelang, tukokno briyo. Ya babat tak gak enggak semoyok tok kok. Duwe gak gablek kate nukokno. Lu gak gablek piye lu? Lu kok tinggal? Dok, kabar terong ya? Ya. Kabel. Tak tutup gelang. Gelang karet.
Silakan masuki bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Reni. Reni. Sinden. Iku aja geletak gowo. Reni. Sinden iku. Iya. Silakan segera masuk Mbak Reni Geletak gowo iku. Di. atau Mbak Rini. Alah. Kalau begitu Nyantika. Ya, ya. Iku ije ponaan ketemu gede. Alah. Aki. Salah. Ya kok Apa? Loh, aku nyalokno lurah. Lo iya ta? Iya. Berarti duwe sing sampean transfer wingi iku digawe nyalokno lurah. Iya no. Sampean kena aku ini lho. Separuh. Heeh. Tak kei separuh tak gawe lurah. Loh. Kurang 10 juta. Kok sik ta? Sing wingi iku kurang 10. Iya, meneh tak kei. Nek aku dadi tet. Duit teko tet. Terus jarene sampean aku dadi pulurai iya ta? Iya. Iso pas rek, pas iku Bang. Iki sapa sih? Heh? Iki sapa? Iki. Ayo. Ayo. Apa? Lho anu dodono ali-aline. Ayo. Terno. Tak ada iri kae. Iki ngono. Huruf wis rong taun. Anak becat iki. Iki becat. Pripun? Iya, terong ya. Terong. Kok ngene sih? Loh, terongnya belang. Kok gripis ngene Dek? Oh, gripis, tapi rasane, Bung. Gelan lho, milang-milang kayak urane kayu sono. Aja dicekel ta? Lho, masa gila kon? Lho, aku gak gila. Ya iki sing garane. Durane kaca. Jadi Pak Diki katon. Kacau. Iya blese iki ya. Ya, terong. Ya, sayang. Kok kaya Pamito. iki sidone sapa? Sidone sapa? Iki ta? Nggih. Dodono lali neh sing kene. Kan sing iku. Wis seru nek diali-ali. Ayo ngomong sidone sapa? Sidone sapa iki? Bebe Jojo. Untuk mempersingkat waktu silakan masuk bilik suara segera. Ya. Selanjutnya kami panggil Mbak Dias. Iya. Ya. Sopo? Itu kusuk dari Surabaya tak telepon jadi boleh. Didoni. Kene gedhe ya. Pak, aku mean. Apa Pak? Om. Abi aku ya uwe ma. Ya. Ini Pak, aku elehamean ini amal. Om. Apa sih?
Apa sih? Bencong. Terong ke bencong. Bencong aco. Terong. Teong. Terong. Teong. Terong. Bencong. Kamar iki ya. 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 Yo calon gak dadi ngidoni. Apa kok ditoni dhisik? Semua pencoblos sudah melakukan pencoblosan, saatnya penghitungan suara. Silakan yang bagian membawa kotak suara untuk segera memasuki, disesuaikan dengan nomornya masing-masing. Gelung bolone gelung ndi? Ketoke wabot kaya irek. Pirang ewu wong iku. Pak, mohon ini ditolong ya. Sing ndi? Oh iya iki. Apa iki? Kene, kene. Alah. Buatku mereka, buat jeruk. Wah, aku tak iso. Iso, wah, iso. Aduh, rasane remek. Ojo kuwatir, tak kei dhuwitku. Wah, gak butuh. Tak kei dhuwit, njaluk piro? Silakan petugas untuk mendekati kotak suara. Siap. Kita melakukan penghitungan dimulai. Oke. Untuk peserta nomor 1 Bapak Kuntet dengan gambar kates. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11, kiri. Oh, habis, Pak, habis. 11 habis. Selanjutnya peserta nomor urut 2 Lek Darmanto. Mami Okta. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, wis, 7, terus, 8, terus. 9, 10, kelabang, 11, bekecot, 12, kiri, 13, gajah, 14, utuh, 15, tikus, 16, tawon, 17, utul, 18, kucing, 19, balan, 20, laler, 21, magengge. Habis. habis. 21, 11. Habis, Pak. Instruksi. Ya Pak Taji. Hak pilih berapa? Hak pilih ada 500 500. jiwa. Kuntet mendapat berapa? 11, Okta berapa? 21. Liyane pun mboten usah dihitung lumpuh tinggal kula, mboten usah dihitung. Sebentar Pak, saya tanyakan kedua calon ini setuju apa enggak? Instruksi harus jujur dihitung. Dihitung. Tetap dihitung, Pak. Tetap dihitung. Oke. Wah, Pak Taji enggak bisa Pak. alah, lumpuhan lho nggonku kabeh. Sik, masyarakat dihitung apa tidak? Dihitung Pak, masyarakat. Maaf Pak. Selaku panitia saya harus benar-benar jujur Pak. Enggak boleh Pak untuk menerima ini. Jembek aku. Akan kami hitung, warga semuanya perhatikan suara yang didapatkan oleh Pak Taji. Hitung dimulai. 1, siji. habis. Bidak matane Menteri Polisi Jatmiko Sandan. Gandeng renteng barek para penduduk ngunekno nek aku jarene maling. Sarip maling. Berandal ngecu sapi nunggalane gak digawe waduhe sarip dhewe. Tapi didum-dumno barek para penduduk sing kurang sandang pangane.